Oke, bolo mancing bolo. Kiri butek tek. Yo. Wih, lumutnya jangan masuk. Ngirit lumut ih. Ombak perahu. Waket. Dasar i. Iwak le. Kotar, kotar, kotar. Sedang putar. Kotar, kotar. Guna aku sing disendul di sana ora kena-kena. Asu. Ya sawu gile. Oke. Pira piye? Dudane sik to. Lah endi ora ketok ngono lho. Duh, RS. Tapi anune. Lah rak gek rono iki. Bahaya iki. Gue kayak awal dan terakhir iki. Jenenge wong menek iki mesti ana. Aduh ngerisa nih wong ae. Ada kayu ini oleh aku. Aduh iki. Nek biasane kuwi ngopo? Ora neng melu kono bolo, santai. Tembak. Langsung ngono lho, rasa peduli. Manjur SMG. Masuk. Amis bolo. Apa asane? Aduh, ki RS yo. Yo yo yo. Larang RS Rano. Loh, yo te iki mak yo sebulan terakhir mang tak bar iki tak opos karo abang. Di etong sak ongkir lho itu kutu karo sawu. Ongkir gratis. Dek iki apa spot kurene iki wae apa terah anu iki les grisan ngene iki lek es baterai oleh iki. Kacakane tenan iki. Panik ya, Mak. Jangkrik ane. Kotar. Jangkrik, jangkrik. Jun tipur wae aku ning kene wong. Kotar. Empat dari sini. Wis. Kek piye nak rak ora gak sibuk ini. Malu iya aku iya lah. Duh, aku wis bangkrut tinggal. Wis, kono kotor-kotor ae. Gak ada gula pipa pati nges bahaya ini. Buka lahan tapi Duh kalah suang. Ini jajal jamu ku ini. Duh gini. Jamu lah, ada dah, action lah. Leo.
Wih. Iwak lek. Iwak lek. Wah, mencolot mencolot iwak jangkrik, jangkrik. Iki iwak dodo ne. Iwak iki. Iwak lek. Tah. Mangane ra tenanan. Layak nggonamu ora mlelepen iwak iki ya. Cendri tek wae selekas oleh lho. Yo. Cimate metu yo dadi. Iwak i. Aduh, lho kok berat-berat kaya ngono iki. Eh, dadah. Yo. Kroncak ngene. Beo. Abang rasih ta abang bae. Magak bolo. Rata iyo lamu gae. Eh, iwak ne, ile iwak. Aduh. Gledis. Yes. Aduh, iwak i. Aduh. Mumpul iwak ya. Ah, iwak lumayan. Eh, terusan. Ayo. Tolong nyari bolo. Telaten iwak. Santai. Ah, ndale neh. Suwi wak ngendi-endi wak ta? Duk, ledan. Oh. Duh, ledan, cok pelatihkan tenang lagi, yasu. Duk. Wah, iki tolong iki. Wis jane kroso meneh lho iki. Tapi kok mburat kaya mbuh. Iwak arek jen. Medeni. Duh, iwak meneh. Iwak iki. Iwa.
iwak ne iwak lah ini berat-berat sih iwak sama ini aduh iwak ne bolo telung nyari gemuk ye masuk ke rombone lah jen. Ledes, ledamput. Sumpah kenanganku pamer neh kok lah, jen. Yo. Duk, iwa i. Aduh. Udah. Pakai pengen ni. Wih, sih dah rasa. Malah cukitan yang ngarep kipi ya. Oh, ngarep menghibur nuli saat ini. Lulu. Alah, lu nyu dah, iwa i. Eh. Patang nyari gemuk lumayan iwak lek iwak lek iwak lek iwak lek duh nice kawur kancane kancamu jero ya lo nah krocal kan. Lanjut. Mancing nih. Duh, masuk ingat pertenan aku mang ilah. Oke, bolo iki mancinge wis selesai iki, hasil akhire lho. Oleh aku iki lho. Lho. Lho, pletekan tok ditek. Nah, lumayan. Iki bolo. Iki sik iwak iki, iki. Wes. Iwak tok yen. Jadi. Yang gendenge. Harus mengkikir kabeh bola. Jam piro iki? Aduh, lambung kurang tak toto. Sungguh. Cih.